rasa tentrem ayo bujiku mboten salah informasi ya. Ujare sok imah kok sing metu sol sepatu. Informasinya gak jelas. Wilujeng dalu Mbak Yu. Dalu Mak Jange. Kula kinten menawi Mbak sok imah jebul kula niku kleru. Paring asma sinten? Kula Miss Seres Indonesia. Miss Seres. Miss Universe. Miss Universe sok Miss Seres. Paring asma sinten? Kawula menika adik esok imah. Oh, adik ipun. Mbak sinten nggih? Yayu Innova. Uni Innova kok gegere korengan gitu ya anak. Kowe nyapa to metu rasa wedi kok. Ora nak cup-cup omah. Enggak usah takut sayang. Kira sok imah. Enggak usah takut sayang. Cup-cup ora apa-apa rasa wedi aku. Eh ora apa-apa. Kuwi ya wong cuma mangane dedek ora apa-apa. Ora apa-apa. Dedek berarti. Nun sewu Mbak Yayu, ampun si. Digatekke coro-coro wong loro. Mboten. Iki ra sok imah, sok lemah iki. Heh, ngidoni. Trae lambene ngono kok. Heh. Ngidoni piye? Ambil rancang-ancang e. Rancang-ancang piye? Nyun pirsa Mbak Yayu. Dalem saking pundi? Kula asi saking Cikupak Tangerang. Cikupak. Enake Tangerang Cikupak. Kupak opo? Kupak telek. Sampean apa nate dislentak jaran, Mas? Mbak kok Mas? Eh, Mbak Yayu. Matam loro. Eh, wedok. Nek muni ngono wedok. Wedok matam. Wedok kok suara kaya singa. Wong ngene. Wong ngene kok Mas. Maaf. Ses. Lah terus manggilnya gimana? Ses. Oh, ini Ses Ardat atau anu jarum? Ya Allah. Kudu tak garot raine. Eh tak atasane. Eh ndang atasi. Sugeng dalu Mbak E. Nuwun sewu. Nggih. Iki sapa sing kaya upil iki? Menika menika Mas Komet Mbak Yayu. Oh Mas Komet. Nggih. Mas Komet menawa nyepelekke jenengan mergo dereng ngerti nek nang jenengan presiden kondang. Nate nyindeni dalang sinten mawon? Alhamdulillah nyate Pak Narto Sabdo. Weh. Terus dalang rembang sing kondang karo. Iya di Sumarto. Nggih. Ya apa jenenge sinten? Mbah Gondo Dharma. Nggih, lah nika terakhir iku entus. Oh Mas. Lho, sing sampean sindeni kok do sedo kabeh. Niko. Kowe iki sinden apa pageblug? Mergo nek Pak Dombayari kula niku do aneh-aneh. Aneh-aneh pripun? Angger senengane terus njaluk WA kula niki wae nggih niki sing gulang-gulang niki. Niki. Lho, susune kula kok dilahleh. Kurang ajar. Anggek mah aku terus susuku ben karek siji ngono. Wong tak deleh tas kok mbok leh. Lah ra dileh piye? Ya susu gletak-gletak ae. Apa enak susu gletak-gletak iki apa ana? Lah wong susu kok nang benekno dikek benek tek cetek. Oh tak senggol abuh ya tanganku. Susu bol. Mas Komen. Nggih Mbak e. Saya ini cantiknya Indonesia Miss Series pemenang busana kematian. Berarti kain mori kuwi no busana kain mori. Busana kecantikan. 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 Kecantikan yang mematikan siapa saja yang memandang. Mematikan siapa saja yang memandang. Aduh, kula wau medun ke mobil. Pripun? Ditutke Pak Tentara, Pak Hansip. Nggih. Kok cah cilik-cilik kok mobil ora gumun kok malah muni ngene. Piye? Heh, ana banci kecekel jare. Bocahe sing piye bocahe? Alah-alah. Miyo-miyo mbek sampean. Bocahe iki ra gadek tenan lho jane. Oh, alah. Tapi wong aku wong jenenge Muslimah. Aku dhe bingung iki Muslimah mbok piye yo? Muslimah kok Muslimah? Aku iki bingung. Aku iki sembayangku nganggo sarong, tak nganggo rukoh. Aku iki bingung. Lah nek ngene iki yo sembayange nganggo sak ngene ae. Cok glundung gawan. Lah iya, umpamane yo sampean mati. Iki mesti almarhum. Mulanang almarhum. Almarhum wedok almarhumah. Lah umpama aku apa ora malah dadi almunium.
Yo apa kuwi almarhum karo almarhumah dicampur alun. Yo tur nuwun sewu kula niki wae. Wah masyarakat mriki masyaallah. Nggih. Panitia iki mau jarene yo pakanan komplit. Tujune aku ora uman yo menengae wong istiqomah. Istiqomah sabar kok senengan sabar. Masa aku disini-sin panitia. Teko keri kaliren aku dineni ngono. Orang arah aku kaliren wong gowo dhewe. Susu lemper Pak Nogosari. Aku ora sedek. Apa iki to sing jenenge wanita pengimbol Nogosari? Ora wanita pengimbol Nogosari, tapi wanita Rainogo. Wah, berarti ak nyembur wong iki. Ah, sing penting bayar make aku. Lho. Iya iki awake dhewe keterangane urung cetha asine. Jire mau. Lho. Tolong golekno banyu sir, banyu sir. Ora usah, ora usah. Sorry, ngobing, sorry, ngobing, sorry, ngobing, sorry. Mimi iki lho. Jabang bayi. Ki tas kok jane behal. Kok komplit jerone. Jero susu kok metu Nogosari, metu banyu ngombe. Aku ra yo iku aksane. Wong jenenge wong, wong urip endi mau komet. Iki lho, he he lho. Ngene iki lho anggere. Banci tuwek tapi matane ra patek. Jadi jelas. Wong jenenge wong urip iku kudu istiqomah. Istiqomah aja nyagerno wong sembarang jagake. Kudu sedia dhewe. Betul. Aku ora entuk dum-duman rokok ya ora masalah. Hah, aku oleh sampean gak oleh. Gak oleh. Ha ngesakno. Dawa dhewe. Lho kok ya ora mekan susune. Kok rokok bren jero lho. Lah iki sampe mekan gak nuku. Jenenge kene iki awake dhewe iki ditimbali warga kene ditekakno kene iki kudu bersyukur. Nggih. Kaya Pak dalange. Kae lho dalange kok. Golek kaya Pak dalang sak kanca waranggana komplit. Kene iki kudu bersyukur. Nggih. Ayo mesti ape ndemek susu. Ora. Wes udan nek tanganmu. Aku iki mau mikir umpama kok nek banci tenan kaya ngene gak iso mati ndeknane. Lah kok iso? Lah rupane iso kekrakal. Umpama banci mati ya banci iki sirikane siji siji anggere ora ngantek mbok jamah ya aweh urip mu mesti kowe sing ape jamah sapa rupane kaya pedo nek piye ning ampune mosi ning ora ning kiwan mau ayo mak lalah komet bar ngicipi mbok kapakne met lha tak kro wedok kurang ajar to sampean dinapakne iya lho lanange lho kok ya ora langsung ngene kok ya terus ngene aku kok guru ya tak ngomene ora ro bareng ini tak hui opo ya aku kowe ra wis tak omongi yeah. Wong tak taleni lho kok diselidiki ku dak ya opo sing taleni hei hei rene wer kowe ra ro nyuwun sewu Mbak Yu mbok ya jenengan tetep pangan riyen kalih masyarakat mriki mriko monggo paling tidak mengucapkan apalah ini apa? Manganan apa sampean apa dipangan saiki mboten rencana niki badhe wayangan Mbak Yu doyan aku po sih lah nak pas ngono kae mendem ah maksudmu Mbak Yu nyuwun sewu kula mireng informasi saking panitia badhe manganan niki badhe ringgitan jenengan ampun kunduri lha kene napa soalé badhe tinggi tumbal jembatan mriki nggih nyuwun sewu Mbak Yu nggih niku gajine gedhe lho Mbak Yu gajine gedhe tapi wis bongko uang ki ora aja iri mbek uang uang aja ndonga elek mergo padha-padha omong alung omong sing apik nek awake diomong elek balike ning awake dhewe ngono lho kaya aku ki lho mlebu neraka swarga urung jelas kok iso lah piye almarhum yo ora almarhumah yo ora tenang e tenang tetep tak lawat lho kok lawat piye lho sampean sampe nek mati pinggir tileh kuburan nggon pinggir dhewe lah nyapa engko tak kei stop kontak lho dadi ning jero iso dolanan HP iso bakulan es tuku kulkas tak kei terus copno ono kan panas mesti aku mbok parani lah ih ngerti karepem aku bocah kok aku ki mau tekan dia mau lah nyapa riyen kagem masyarakat sih menyapa menyapa di pirang-pirang direkod tidak direkod sih selamat malam weh wedok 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 selamat lali lali aku mbah anggere pegel kabeh iki ndak ape prainan alah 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 prai iki liwat kentol to piye lah kok berarti maca wedok sing ning singgahan kae ya prei. Lah piye? Nek mlaku ya kresek-kresek. Lah pembalute kresek diwel-wel. Eh, komat ngawur komat.
aku tak ngatur ke karo warga kene. Ya monggo, monggo, monggo. Pokoknya aku ini dungo rasa dawa-dawa. Iya mbak, aku cukup sandang pangan lan papan seger waras. Amin. Seger ora waras yo ora penak nah. Waras ora seger yo gak penak. Nggih no. Umpama waras ora seger iku kok jenenge iku yo kerti dhewe lara. Lara. Iya, waras ora seger iku lara. Nggih. Seger ora waras tegese bintu. Nah. Berarti aku ndombe bintu. Oh, iki aku jelas, no. Aja ngaku to, Dok. Lho, kok iso malah ngaku. Lah pintune nunjuk aku e. Lah kowe bento ora? Ora, aja muring-muring. Ora sah muring-muring. Bener kok, endi moko iki kok kalo kalo kalo. Bener komet iki lho, soalnya komet iku wong e lho kira dhewe komet raine. Iki lho raine kok. Nah, mataku ketutupan untu kok. Komet iki wong e tek ngene lah lho. Aja mbok sawang dedeke karo raine. Lah terus utange. Eh Mbak Yu, utang kok disombongne apane niku? Wong urip digugu utang, wong berarti wong tanggung jawab. Mula wong ndek ndek utang kudu bersyukur. Lah nyaure piye? Yo carane awonge teko kene lunga, wonge teko kene lunga. Lah ngono karek awake dhewe pinter-pintere anu lah benggal. Dadi kowe roh utangku sing terakhir tak nggo apa? Mbok nggo apa? Tuku lemari iki, Pak. Kok lemari apa? Lah iki kaya bupet bocah kok. Ih jahat. Ora aku sayang kok sama kamu. Alah. Jahat. Ora ora ngono ki ya guyon ya. Lah lah lah. Kene mah tak katokku mbok ijoli. Ora ora aku tak tukono. Ya, engko nak mule kok kene rasane iki. Iki gedhen jogas sune jablas lho. Iya iya. Ya sepurane. Tembus ta ora iki? Ora. Lah lah. Wis cantik kok. Cantik. Aku ki. Iya iya. Aku roh koyo ringan kudu tak sekrop ae rasane iki. Alah timbang bojomu lho jos aku. Mrs. Seres Indonesia. Bojomu apa kaya kethokan wit randu. Tapi kan kena nggo blabat. Lah kene yo. Lho kene lagi bodine. Zet. Bojomu iso lho goyang. Ora iso. Tapi iki tenan apik umpama dituku sakmene ndase diguwakno. Oleh ora ya? Yo oleh. Lah kok ditindas sapa? Ndas L300 lah. Aku kene apik tre ndase aku. Ndase piye, Mat? Kromangan ora tedas aku. Carane supaya tedas. Carane buntel kresek. Ngono wae rak suwe-suwe kedoyan ngambek mentem glegak-glegek. Doyan doyan. Masuk kuwi masuk. Buntel kresek campur ragi. Mateng ndas iki suwe-suwe. Mbak Yayu. Sayang kok. Menika presiden-presiden kathah sanget. Menika Met iki mono murid e Mbak Yayu kabeh. Niki ndang nggih, Pak. Omong ono nek omahmu Mbak Yayu Rembang ya duwe sanggar pelatih sinden latihan sinden jenengan umumke umumke jol sanggarmu piyai kene ben ngerti geng. Aku ki ndek sanggar napa? Yo kursus make up yo kursus nari nyinden waranggono ngetoprak sak piturute bukae iki Senin ngantek Setu minggune tutup lho buka awal jam 8 tet tutup jam 8 5 menit nah kok sedilu men kok sedilu men lho sampean Mbak Yu ya pokoknya anggar bar jagrakno terus langsung mulai ngono ae kok yora yo jam 8 ngantek jam 4 lah nek ngoten umum aku seruh kok asline tau buka anu anu potong beren kok kok salon potong iki mosok esuk-esuk kasus digowo polisi kok iso met lah kene nang dibuka teng anu to Pak andinge waru kae ditulisi kae tukang potong rambut ngisor waru ngono tukang potong rambut ngisor waru mergo ning ngisor wit waru ngisor waru buwengi tinggu nangkap elektro nenek cah tawur tus wah tulisane irang warune Dijel ngono. Iki esok nyapu dicowokel polisi. Lah terus kenapa? Tulisane kena potong rambut ngisor. Warune mbok nanti. Ndak iya yo. Ndekane kae eling ta. Sing tawur aku lho kae. Terae wong mbok tulisane waru dibuka kok dibusak. Mulane karek rambut ngisor. Mongko rambut ngisor iku kentol. Lah iya lho. Lah kayak masam titik ngingeti kono ibu. Lah pikiranku rakyat entah lah. Dodo neng di mana? Lagi lah. Wah banci tua dan lu rawas. Banci angker kepala enam yang ini kilo. Lah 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 lah. Nanti pedut perkelihatan. Cara bahasa Ipan ini siwer. Coba presiden nih mereka. Mereka muridipun Mbak Yayu ingkang saking Ponorogo. Si, kene ndek Cahayu kene. Mbak Utari. Iki yo muridku. Muridnya sampai ya. Melo aku iki soal dokor 11 tahun.